Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum wa iyaya nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun haitsu qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi syarif taqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu para jamaah pengaosan malam Sabtu ingkang mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sepindah moga kita sami tansah munjakan ras pujolan puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ungkapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji-pujian namung kagunganipun Allah, Rabb semesta alam. Allah ingkang gadahi semesta alam, Allah ingkang ngatur alam semesta menika. Pramila Allah kemawon ingkang berhak menyandang utawi berhak pikantuk sedaya puja lan puji. Pramila ungkapan syukur kula lan sami nggih menika kanthi nyebat alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ing dalu menika kita sami saged nglaksanakaken saperangan ibadah ingkang wajib nggih menika nindakaken salat maghrib. Alhamdulillah dipun tindakaken kanthi berjamaah. Sinambi nyerantos utawi ngentosi duginipun mengke wekdal salat Isya, saperlu nindakaken salat Isya kanthi berjamaah ugi teng masjid menika. Kita isi wekdal menika kanthi kajian. Ingkang insyaallah sedaya kala wau termasuk nggih menika majelis-majelis ingkang saged nyuburaken iman kula lan panjenengan sami. Menghadiri salat berjamaah, mengikuti kajian utawi taklim, majelis ilmu, majelis taklim. Menika kalebet majelis-majelis ingkang insyaallah saged napa menika ndadosaken manah kula lan sami menika dados semakin hidup. Iman kula sami menika insyaallah saged dados meningkat kanthi napa mirengaken kajian-kajian keilmuan. Salat Isya kanthi berjamaah ingkang kula aturaken kala wau niki kan sinambi nyerantos duginipun nggih menika wekdal salat Isya. Salat Isya berjamaah menika ketika Rasulullah wa man shallal Isya fi jama'atin faka'anna maqama nisfal lail. Sing sapa wonge nindakake salat Isya kanthi berjamaah. Nek kanthi berjamaah niku berarti berjamaah teng pundi, Pak? Nggih teng masjid nggih. Nek zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutaken salat berjamaah niku berjamaah teng masjid niku wau dipun maksud nggih. Man shallal Isya fi jama'atin faka'anna maqama nisfal lail. Seolah-olah piyambakipun menika nindakaken salat separuh malam. Masyaallah. Salat separuh malam niku semalam niku dipun hitung niku nek mulai saking Isya nggih dugi subuh kirang langkung 9 jam. Berarti nek separuh niku petang jam setengah. Jenengan pun enten sing nate nindakaken salat sunah
petang jam setengah. Enten tadi. Dereng. Setengah jam Pak, setengah jam iki peng-pengan Pak. Nggih. Nek jenengan nindakake salat tarawih. Ya, biasanya salat tarawih teng mriki pinten jam? Ngantos sak jam nggih. Setengah nggih. Nggih, setengah jam. Rata-rata setengah jam niku pun jarene suwene. Setengah jam jare sik suwen. Sanom-noman iki jare. Suwah imame dawa-dawa diwaca ya suwe. Padahal mung setengah jam gitu. Setengah jam. Lah niku jenengan nindakake salat Isya kanthi berjamaah teng masjid niku seolah-olah jenengan dipun hitung niku kados dene nindakaken salat separuh malam. Masya Allah kan keutamaan luar biasa. Pramila niki ditunggu betul salat Isya menika nggih. Ditunggu mungkin nindakaken salat Isya kanthi berjamaah supados pikantuk pahala kados dene jenengan nindakaken salat malam nggih menika separuh malam. Hebat meleh enjing-enjing Pak. Subuh berjamaah. Gitu. Mugi-mugi jamaahipun tetep istiqomah niki. Maghrib yo sak menten, mugi subuh iki sak menten. Iki luar biasa. Gitu. Ayo napa subuh berjamaah teng masjid ngendikanipun Rasulullah. Wa man shalla subha fi jama'atin fa ka'annama qama al-laila kullahu. Sing sinten kemawon nindakaken subuh berjamaah niku seolah-olah piyambakipun menika nindakaken salat semalam suntuk. Masyaallah kan luar biasa Pak. Salat malam semalam suntuk. Niku tambah angel meneh Pak. Separuh malam urung tahu. Gitu. Tapi Rasulullah SAW, ya Rasulullah SAW itu ya, salatipun panjang-panjang Pak. Panjang-panjang. Ya, kadang ya sampai separuh malam. Kadang malah 2/3 malam, kadang menika 1/3 malam. Nah 1/3 malam kemawon sampun 3 jam paling wonten. Pramila sampai dipun sebataken wonten riwayat menika Rasulullah salat napa menika tahajud ya salat qiyamul lail menika sampai kakinipun Rasul menika bengkak. Kenging napa kok sampai bengkak-bengkak? Saking laminipun jumeneng utawi ngadeg utawi berdiri niku. Saking lamanya berdiri Pak, sampai kakinya bengkak. Niku Rasul lagi. Rasulullah ingkang sampun dipun jamin masuk surga. Ingkang dipun jamin dosane dipun apura saderengipun sampunipun. Alias pun pikala jaminan niki tiket surga sudah di tangan. Bahkan yang pertama kali akan masuk ke jannah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning kenging menapa Rasulullah SAW salat malamipun sampai kakinipun bengkak. Nalika dipun dangu dening Ibunda Aisyah, ya. Kenapa Anda melakukan yang bisa demikian wahai Rasulullah SAW? Salat sampai kakinya bengkak-bengkak seperti ini, ya. Bukankah sudah diampuni dosa-dosanya? Ya. Jawabipun Rasulullah apa? Afala akuna abdan syakura. Ya. Tidak bolehkah aku itu menjadi hamba yang pandai bersyukur? Ya, pandai bersyukur. Justru sampun pikantuk jaminan kalau bentuk syukuripun Rasulullah niku salatipun kados mekaten. Gitu. Niku ibadahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tentunipun kula sami dados umatipun niku berupaya nyuntuh nggih. Meneladani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangke jaminanipun nek nderek kali Rasulullah taat marang Rasul, mengikuti petunjukipun Rasulullah menika badhe mlebet surga. Masuk jannah. Man ata'ani kendikanipun Rasulullah sing sapa wonge taat marang ingsun Rasul dakhalal jannah. Mesti bakal mlebu surga. Ning caratanipun nggih menika napa taat marang Rasul. Nek Rasulullah ndhawuhi napa ngoten niku nggih bismillah dipun laksanaken maksimal. Nek Allah melarang Rasulullah melarang sesuatu dipun dilaraken. Nggih. Awet napa sedaya ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah nek dipun tindakaken mesti sae. Kosok wangsulipun napa kemawon ingkang dipun larang dening Rasul dipun cegah dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek nekat jenengan tindakaken mesti dadosaken madharat, menimbulkan dampak buruk nek tetep dipun laksanakan. Contohipun kathah Pak, nggih.
jenengan dahar menika kan petunjukipun Rasul dahar sambil jumeneng napa lenggahan Pak? Duduk nggih, lenggahan. Nggih mboten jumeneng nggih. Tapi wekdal menika nek dunia modern Pak niku modelipun ya mungkin karena rene kursi napa pripun kerangan nggih. Niku modelipun standing party gitu. Dados pestanipun niku sambil ngadeg. Dahar kalih muncul ya sambil ngadeg. Ora nek kursine kok gitu. Mbah ben karang pengarepe ben ngirit nggone napa pripun ya wallahu alam sawab gitu. Tapi yang jelas niku nggih, niku zaman-zaman napa niku daerah perkotaan pun biasa ngoten niku nggih. Standing party. Niku boten budaya Islam. Nah Islam lho Pak duduk lenggang nggih, mboten apa sambil jumeneng apalagi sambil jalan-jalan ke sana kemari gitu. Nah, pripun? Nggih, mengikuti langkah-langkah setan ya gitu ya. Melu-melu jalan setan. Lah, umat Islam niku kendherek kali Rasulullah. Rasulullah niku dawuh sepatus apa? Kanthi lenggan, maos basmalah beto tangan, tengen, mboten tangan kiwa. Kadang-kadang nyuwun pangapunten urusan sepele ngeten niki mboten dipun gatosaken. Gitu. Urusan dahar niku lho kadang-kadang seenten mawon ingkang dahar niku mboten tangan kiwa. Gitu. Nyuwun pangapunten kadang-kadang kula semirsani nek nyekel rokok gitu. Tengen ning bisa mleboke bawan kok dadi kiwa. Niki kadang-kadang semirsani ngoten niku. Nek ngene tengen. Tapi bisa napa niku? Bawan kok malah kiwa. Niki kebalik gitu. Ya. Kedahipun napa mboten tangan tengen mboten rokok iki Pak. Nggih mboten rokok. Maksud dahar niku mboten apa? Tangan tengen, makan dan minum dengan tangan kanan. Nggih, kados dene dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gulam samillah wa qul bi yaminika wa qul mimma yalika. Nah, ya makanlah dengan mengucapkan basmalah, ucapkanlah bismillah. Setelah itu apa? Makanlah dengan tangan kanan. Niku dawuh saking Rasul. Lah sampun gatosaken apa dereng? Kadang-kadang perkawis sepele ngaten niki malah dipun lerwakaken, mboten dipun gatosaken padahal niku dawuh Rasul. Nek mboten jenengan tindakaken, jenengan malah mboten tangan kiwa. Nyuwun pangapunten setan niku nek mangan, nggih. Setan niku nek mangan niku mboten tangan kiwa napa tangan tengen? Tangan kiwa, Pak. Setan itu makan dengan tangan kiri. Lah kita umat Islam suruh menyelisih setan, makanya dengan tangan kanan. Gitu. Mboten beto tangan kiwa. Nek tangan kiwa padha karo setan. Setan mangan mboten maca bismillah gitu. Ora mungkin setan mangan bawa bismillah, ora mungkin Pak gitu. Pramila jenengan niku nek dahar niku, nek jenengan dahar nggih, nek setan mangan nek jenengan dahar. Nek jenengan pas dahar menika maos basmalah. Lah pripun Pak Ustaz? Ternyata niku kesumpen niku nggih. Lalu enak gitu. Dahare sate sampai lali maca bismillah ya. Karek sasunduk pripun Pak Ustaz? Gitu. Kantos tegal sunduk jenengan kepet lho aku mau maca bismillah. Nggih, jenengan maos mawon apa menika? Bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Niku mengke setan ingkang nderek mangan kali jenengan kala wau. Nggih niku badhe dipun utahaken malih. Nggih. Alias napa keberkahan daharan jenengan niku nggih mboten dimakan sama setan. Niku perkawis ingkang kadang-kadang remeh ning tasih asring mboten dipun gatosaken kalian umat Islam piyambak. Rumasane ngoten kalau masalah mangan diatur barang itu. Lah Islam niku ngatur sedaya Pak, gitu. Urusan jenengan teng wingking gitu, diatur mboten teng Islam. Diatur. Jenengan urusan jual beli teng pasar enten mboten aturan teng Islam. Banyak aturanipun gitu. Masalah rambut diatur mboten teng Islam. Diatur, enten aturanipun Pak. Sedaya komplit. Syariat Islam niku napa menika syariat ingkang paling lengkap. Ngatur saking urusan paling berat, paling besar, paling tinggi sampai urusan sing paling rendah diatur sedaya. Niku. Pramila kita bersyukur marang Allah SWT. Alhamdulillah ing dalem menika nggih sinambi nyerantos wekdal isya dugi kita sami napa menika nderek kajian ing dalem menika. Mugi-mugi enten manfaatipun nggih kajian ing dalem menika. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala,
kita lajengaken nggih menika pembahasan kanthi tema nggih menika tazkiyatun nafas nggih menika pensucian jiwa nggih. Saking kata nggih menika zakka yuzaki mensucikan nggih. Mensucikan sing dipun suciaken napa nggih menika jiwa utawi hati kula lan panjenengan sami. Pertanyaanipun, kenapa hati kita harus dibersihkan? Kenging menapa kok manah kula lan panjenengan sami kudu resik? Bobene reket boben. Kenapa kita harus mensucikan jiwa kita? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari di mana tidak bermanfaat, tidak berguna lagi harta benda dan anak-anak. Gitu. Maksudipun boten berguna harta benda nggih menika pada hari benjing wonten ing akhirat gitu. Jenengan badhe nebus kesalahan jenengan, badhe nebus dosanipun panjenengan kanthi bondo donya jenengan niku pun boten wonten manfaatipun. Donyane jenengan pun entek, orang boten dipun beto nggih. Bondo jenengan sing jenengan kumpulke boten jenengan beto teng akhirat. Kecuali jenengan titipke marang Allah. Kanthi napa sedekah, infak, nyekel zakat, seterusipun menika harta ingkang kekal. Nek harta yang jenengan napa menika teng alam donya menika yang jenengan makan, yang jenengan nikmati berupa rumah, berupa napa menika wau motor kendaraan utawi mobil utawi napa kemawon pengesipatipun duniawi nggih. Menika badhe jenengan tilaraken tentunya. Napa enten tiyang mati kok digawake mobil sing mewah. Nek misalnya enek pun yo ora kanggo, Pak. Nek misalnya enten gitu, wong mati kok kemudian digawake napa menika? Bondo sing paling disenengi. Wah, gandeng sing disenengi iki napa menika? Motor trail. Wah, iki nalika uripe senengane tril-trilan. Engko nek mati gawake trile. Misale ngoten niku. Tril ini kanggo napa mboten, Pak? Nggih boten kangge, boten manfaat. Pramila Islam niku agama ingkang paling masuk akal, paling sesuai fitrah. Nek tiyang sampun sedo sing dipun betahaken apa? Naming kain kafan. Cukup kain kafan, mboten perlu dandani beto jas ngeten niki melih. Nggo beto napa menika jam sing paling larang, jam roleke dienggo, mboten perhiasane pun mboten guna, pun mboten kangge. Gitu. Napa mulai mungkin kuburane badhe dibangun sing indah, megah, berlapiskan emas, ora kanggo, Pak. Gitu. Mboten niku sing dibutuhke mayit, sing dibutuhke mayit menika napa? Amal saleh. Amal saleh niku ingkang dipun betahaken, mboten masalah urusan harta benda niku pun mboten guna. Niku pun dados hakipun sinten wa ahlul waris. Mboten derek, kembali harta benda jenengan niku wangsul melih. Keluarga jenengan wangsul melih, teman-teman jenengan wangsul melih. Sing setia menemani jenengan mengke nalika sampun teng alam kubur, alam barzah, nggih menika amalipun panjenengan piyambak. Lah teng akhir nggih ngoten yauma la yanfa'u malun wala banun. Pada hari di mana tidak lagi bermanfaat harta benda dan anak-anak. Jenengan badhe nebus gua anakku, aku duwe anak 15, tak nggih nebus dosaku. Mboten saged, Pak. Ndak bisa. Illa man atallaha biqalbin salim. Kajaba tiyang ingkang menghadap marang Allah Subhanahu wa taala, sowan marang Allah Subhanahu wa taala kanthi hati ingkang selamat. Lah hati yang selamat itu hati apa? Hati yang bersih dari kesyirikan, hati ingkang resik saking berbagai macam bentuk penyakit-penyakit hati. Mulai dari hasad, iri, dengki, takabur, sombong, sum'ah, riya, ujub, gitu. Nifak, lan napa menika sedaya bentuk penyakit-penyakit yang ada di dalam hati. Niku nek jenengan manahipun resih saking berbagai macam penyakit kalau wau, insyaallah panjenengan badhe termasuk tiyang ingkang selamat.
Pramila kajian babakan napa menika tazkiyatun nafas sing dibahas niku babakan ati ingkang boten ketinggal. Gitu, Pak. Ingkang boten ketinggal. Nek anggota badan ngeten iki kan ketinggal, gitu. Nek hati kita, ya. Gerak-gerik hati kita siapa yang tahu? Di dalam hati kita itu apakah sehat atau berpenyakit kita nggak tahu. Gitu. Kajaba nggih menika mengke terlihat dari napa menika perbuatanipun niku kadang sakit mencerminkan saking hatinipun, manahipun. Tapi kan itu sesuatu yang kan gaib memang betul pangertos. Gitu. Ini urusan hati, gitu. Lah wonten ing Al-Qur'an, wonten ing surat Asy-Syamsi, Allah menika sampai bersumpah dengan 7 hal gitu. Saderengipun kemudian Allah menyebataken ya, mulai dari wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha qad aflaha man zakkaha. Sungguh Allah Subhanahu wa taala nyebataken bilih telah beruntung tiang-tiang ingkang mensucikan jiwanya. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh telah beruntung sinten man zakkaha. Tiang ingkang menyucikaken nggih menika jiwanipun. Membersihkan hatinipun saking berbagai macam bentuk kotoran penyakit hati. Niku disebataken beruntung, Pak. Dados jenengan niku napa menika menawi mensucikan jiwa jenengan, ngresiki manah utawi atinipun panjenengan niku menawi berhasil nggih jenengan kalebet tiang-tiang ingkang beruntung. Beruntung pripun? Teng alam donya panjenengan nek atinipun resik, Pak. Gesang teng alam donya niku nikmat. Gitu. Bahagia. Awet bahagia niku sejatosipun kan teng manah to, Pak. Mboten masalah terkait kalih harta benda, kalih jabatan, kalih urusan sifatipun duniawi niku, mboten masalah niku. Tapi babakan manahipun panjenengan menika menawi manah ingkang penuh dengan keimanan, penuh dengan napa menika iman marang Allah Subhanahu wa taala, mboten wonten penyakit-penyakit hati ingkang dadosaken hati kala wau sakit, dadosaken manah kala wau dados napa menika gundah gulana, enten perasaan gelisah gitu. Niku ingkang dadosaken hati itu enggak bahagia. Kenging napa kok dadak gelisah barang? Awet napa imanipun barangkali kurang atau mungkin karena hatinya belum bersih. Nggih. Tanggane mipik sepeda motor, atine panas. Gitu. Waduh, tanggoku wis ganti motor iki. Tanggane bangun omah bingung. Ayo napa? Hati ini pun boten resik. Nek hatinya bersih, sederek kula lam sami tanggonipun gadahi kendaraan anyar, alhamdulillah tanggoku saiki wis duwe kendaraan anyar. So nek sawaya-waya aku mbutuhke tak njileh misale ngono. Lah kon malah penak to, Pak. Gitu. Mboten malah dadi malah panas atinipun. Wah, tanggoku duwe motor anyar. Ya. Mobil anyar iki wah. Kapan aku duwe mobil? Mikir terobsesi urusan dunia niku. Kurang syukure, kurang sabare. Gitu. Kurang narimone utawi kurang napa menika bahasanipun qanaahipun. Nek mboten wonten qanaah, mboten wonten syukur, mboten sabar, gesang teng alam donya niku susah. Ya, susah ene, susah terus. Stres. Ya. Pramila kuncinipun niku dados tiyang mukmin sejati. Mukmin nek mukminipun imanipun menika kuat betul, imanipun leres, niku insyaallah anti stres. Nggih. Kados dene pangandikanipun Rasul ingkang sering kula aturaken. Nggih. Ajaban li amril mukmin fa inna amrahu kullahu khair. Sungguh menakjubkan urusan orang yang beriman itu. Karena sesungguhnya urusan seorang mukmin itu senantiasa baik semuanya. Walaisa dzalika illa lil mukmin. Dan yang demikian itu tidak terdapat kecuali hanya milik orang yang beriman. Hatinya orang yang mukmin betul. Napa menika in asabatu sarra'u syakara
tiang mukmin sejati kalau nek pikantuk nikmat mboten supe anggenipun syukur marang Allah fakana khairal lahu kanthi syukur menika sae dumateng piyambakipun. Allah badhe nambahi nikmatipun. Syukur mulih tambah nikmat mulih. Syukur mulih tambah nikmat mulih. Nah, itu yang beriman. Tambah semakin bersyukur, tambah paling nikmat lagi. Wa inna sabatu darau sabara fakana khairal lahu. Nek pikantuk ujian, musibah, kesempitan, kesulitan, orang ingkang beriman, tiyang yang beriman kalau wau napa menika senantiasa bersabar. Fakana khairal lahu, dan sabar itu adalah baik baginya. Kenapa? Allah bersama orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sak temene Allah menika sareng-sareng kalih tiyang ingkang sabar. Bersama kalih tiyang ingkang sabar. Nek pun niki dipun napa menika jenengan gadahi kalih keadaan kala kalih sifat niki. Niki pun obat stres Pak niki. Jenengan insyaallah mboten stres menawi gadahi kalih hal menika. Mboten gampang sedih, nggih. Sedih niku menyebabkan apa menika mungkin karena hatinya kita yang terlalu sempit, ya mungkin hatinya masih ada kotoran-kotoran sehingga menyebabkan hati kita sedih hanya karena urusan dunia gitu. Sedih nalika mboten saged utawi ketinggalan sholat berjamaah. Lah niku sedih yang baik. Sedih ingkang dadosaken manah panjenengan niku hidup. Mboten sedih karena urusan dunia, nek sedih urusan dunia niku dadosaken manah jenengan semakin sakit. Nek manah jenengan sakit niku efeknya napa? Badanipun jenengan gampang sakit. Gitu. Nek imanipun jenengan kuat, hatinipun menika kuat, niku insyaallah imunitas tubuh jenengan nggih badhe meningkat. Nek imunipun meningkat, nggih. Niku penyakit-penyakit insyaallah saged dilawan, termasuk Covid-19 insyaallah menawi imanipun panjenengan kuat gitu, insyaallah gitu. Kanthi napa? Iman ingkang kuat dadosaken imunitas tubuhipun menjadi meningkat, saged nangkal berbagai macam penyakit-penyakit. Nek jenengan napa menika imanipun lemah, lajeng napa menika imunitasipun akhiripun turun nggih, awet napa terlalu bersedih dengan urusan-urusan dunia gitu. Dadosaken jenengan stres naming urusan dunia, urusan yang sepele. Di hadapan Allah menika dunia donya menika mboten wonten nilainipun. Bahkan nek donya niku wonten nilainipun, gadahi nilai di hadapan Allah, niku tiang-tiang kafir niku mboten badhe dipun paring unjukan, Pak. Walaupun hanya satu teguk saja. Nek donya niku enten nilainipun di hadapan Allah. Donya mboten bernilai di hadapan Allah. Niku naming sarana damel apa benjing kehidupan tengah akhirat. Pramila monggo donya silahkan nggih. Jenengan sugih mboten dilarang, Islam mboten nate nglarang tiyang niku sugih, ajeng sugih silakan, tapi harta benda jenengan ditunaikan hak-hakipun. Nggih. Zakatipun dipun dalaken, infakipun, sedekahipun nggih. Dipun titipaken dening Allah Subhanahu wa taala. Niku bentuk syukur panjenengan pikantuk kelapangan rezeki. Bar panen paringe damel kas masjid misalipun ya. Berapa persenipun didalaken hak-hakipun. Niku bentuk syukur panjenengan. Dados donya panjenengan niku dados sarana untuk napa menika kebahagiaan sukses jenengan benjing wonten ing akhirat. Nggih. Mboten tujuan utama, Pak. Tujuan utamanipun mboten donya niki, nek donya niki namung ngampiran. Gitu. Sampun sering kula aturaken tun jenengan nggih sampun asring mireng nggih. Mbah-mbah riyen nggih nate sering nyriyosaken nek ibarate donya kuwi kaya dene wong mampir ngombe. Ngambir ngombe iki mas lagu-lagu serampung tilar meleh. Melanjutkan perjalanan yang panjang besok ke negeri akhirat. Di negeri akhirat naming wonten kalih tempat. Nggih. Nek mboten teng surga berarti manggone teng neraka, mboten enten sinang tengah-tengah, ora nang surga ora nang neraka mboten enten gitu. Nek ora nang surga nang neraka. Tergantung napa menika amalan jenengan nalika wonten ing alam donya. Mung sediluk ning menentukan. Sebentarnya di dunia tapi menentukan bahagia celakanya kita yang abadi besok di akhirat. Ya, pramila nggih menika pentingipun. Nek dados mukmin sejati insyaallah mboten badhe stres. Gitu. Pramila pentingipun apa menika mensucikan jiwa menika
di antaranya menika wau. Sampai Allah kemawon napa menika bersumpah kalau wau wonten surat Asy-Syamsi kalau wau pengen negasaken bilih napa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, dan sungguh telah rugi orang yang telah mengotori hatinya. Tiyang ingkang mengotori jiwanipun dados reget, gampang serik, gampang iri, gampang napa menika mboten remen kalian tangganipun nek pikantuk nikmat nggih. Enten kenifakanipun napa mleh naudzubillah enten kesyirikan di dalam hatinipun nggih. Menika ingkang dadosaken kecelakaan kerugian yang besar. Wa qad khaba man dassaha, dan sungguh telah rugi orang yang telah mengotori jiwanya. Pramila pentingipun nggih menika napa mensucikan jiwa niku kados mekaten. Bahkan enten ingkang nyebataken nggih mensucikan jiwa itu lebih penting nggih, lebih kita butuhkan setiap saat dibandingkan kebutuhan kula lan sami kalian dahar lan ngunjuk. Nek dahar lan ngunjuk niku nek panjenengan pas nembe luwe nembe ngelak niku butuh dahar kalih ngunjuk. Tapi nek naminipun mensucikan jiwa, menjaga hati, ya jagalah hati kata Hakim niku ya. Jagalah hati. Niku betul-betul memang setiap saat, Pak. Setiap saat kita jaga hati kita supaya tetap baik, supaya napa menika tetap stamina-nya itu baik. Pramila di atasipun nggih menika nderek kajian kados nderek ing dalu menika nggih menika dalam rangka napa menika membersihkan, mensucikan jiwa kita. Masyiral muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lah konsep pensucian jiwa itu harus selaras sesuai dengan Al-Qur'an dan Sunnah. Mboten napa menika menurut hawa nafsu kita. Wah, kitane ngene iki marai aku tentrem. Ning nek mboten sesuai kalian Al-Qur'an kalian hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, nggih. Niku malah berbahaya. Enten para sahabat rumiyin niku ingkang napa menika ngendika, saya tidak akan napa menika, saya akan melaksanakan qiyamul lail semalam suntuk, enggak tidur. Ya, karena mirsani wah niku nggih Rasulullah sing dijamin surga aja amalnya masih seperti itu. Kalau begitu saya tidak akan tidur, tapi akan saya sholat semalam suntuk. Sing setunggal mboten kalah ketinggalan. Saya akan berpuasa dan tidak pernah berbuka. Harus bendino poso terus. Sing setunggalipun ora kalah gede, gitu, ora gelem kalah. Saya tidak akan menikah dengan wanita. Pengen fokus ibadah wae wis rasa nikah karo wong wedok. Niku dimireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng napa menika mireng pangandikanipun sahabat kula wau nggih. Dipun tegur ya. Kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Saya adalah orang yang paling baik di antara kalian. Meskipun begitu saya juga sholat tapi juga tidur gitu. Saya juga berpuasa tapi juga berbuka, dan saya juga menikah dengan para wanita. Sampai napa menika faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sing sapa wonge ora seneng karo sunahku, sunahipun Rasul, kuwi dudu golonganku. Mboten golonganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten remen kalih sunahipun Rasul. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Pramila konsep mensucikan jiwa menika kedah selaras sesuai kalian apa tuntunan syariat. Nggih menika Al-Qur'an kalian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awit teng Al-Qur'an niku syariat Islam sampun lengkap. Nggih, syariat Islam sampun sempurna kanthi turunipun firmanipun Allah Subhanahu wa taala ing surat Al-Maidah ayat 3, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakumul Islama dinan." Gitu. Pada hari ini telah kusempurnakan untukmu agamamu. Sampun sempurna urusan syariat kalau. Dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku. Nikmat itu sampun Allah sempurnakan. Dan telah kuridhoi Islam itu menjadi agama bagimu. Allah sampun meridhoi Islam dados agami dumateng kula lan panjenengan sami. Ingkang dipun maksud agami nggih menika aturan hidup. Aturan hidup. Kula sami menika nggih
napa menika anggenipun gesang wonten alam donya menika ampun ngantos bertentangan kalian aturan hidup saking Allah Subhanahu wa taala. Mungkin nek nerjang syariatipun Allah nggih, menentang syariatipun Allah Subhanahu wa taala, naudzubillah min dzalik. Itu berbahaya gitu. Napa melih juhud nggih, napa melih disertai kalih napa menika anggapan nggih nek syariat Islam kuwi ora sempurna. Nggih. Nek syariat Islam kuwi cek kurang. Nek tiyang ingkang gadai pemanggih, gadai keyakinan syariat Islam itu ya hanya cocok untuk zaman dulu kala, nggak cocok untuk zaman modern. Nek niku dipun yakini Pak, niku saged dados kafir. Berbahaya. Nek gadai keyakinan bilih Islam niku urung sempurna, gitu. Niku bertentangan kalian ayatipun Allah, nek bertentangan kali pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala niku saged terjerumus dalam kekufuran, kekafiran. Awet Allah sampun nyebataken sampun dipun sempurnaken. Islam niku dipun ridhoi dados agami. Napa muli enten ingkang bergadai pemanggih bilih ada aturan yang lain yang lebih baik daripada aturanipun Allah. Lebih baik aturan manusia ini daripada aturan Allah. Ini lebih baik ini. Sedangkan aturan Allah itu ketinggalan zaman. Misalnya pun ngoten niku. Nek nggadahi keyakinan ngoten niku nyuwun pangapunten niku saged ndadosaken tiyang niku kufur. Nggih. Dados napa menika keluar saking Islam. Syariat Allah menika akan senantiasa up to date, akan senantiasa cocok di semua zaman, semua masa. Dimanapun tempat akan sesuai. Awet apa? Islam menika, agami Islam atau syariat Islam menika ingkang nurunaken syariat langsung ingkang damel panggesangan kula lampun sami nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Dados boten mungkin enten cacat dan celanipun. Nek badhe madosi celanipun utawi selah keburukan saking syariat Islam, ndak mungkin dia dapat kecuali memang orang yang dengki dengan Islam, boten remen kalian Islam. Dia akan mencari napa menika sing kira-kira dadi iki ketone dadi celah untuk menjelekkan Islam. Ya. Contoh misalipun pegiat napa menika emansipasi wanita gitu. Misalipun sampai protes. Ya, Islam ini Al-Qur'an harus direvisi ini. Ya. Isi Al-Qur'an harus direvisi. Ya, karena sudah tidak sesuai dengan perkembangan zaman. Ya, dianggap tidak adil. Mosok wong wedok bagiane mung siji, wong lanang bagiane loro dalam urusan apa Pak? Hukum warisan. Gitu. Nek dalam aturan Islam kan wong lanang ki bagiane loro, nek wong wadon bagiane setunggal, gitu. Alias separone wong lanang, betul gitu. Niku nek aturan saking Allah Subhanahu. Lah niku diprotes. Kudune ya padha. Wong zaman saiki kok kadang-kadang si kerja ki masih wedok, sing lanang ora kerja deh malah ngoten iki. Makanya ya kudu padha ngoten. Niku enten sing protes ngoten niku, perlu direvisi ngoten. Padahal nek kalau mereka sesuai kalian aturan Islam gitu. Justru Islam mereka memuliakan para wanita, pramila ibu-ibu ampun protes nggih. Kok mau bagiannya separuh loh. Kok sing lanang tunggalku kae bagiannya kok loro gitu. Nyun pangapunten nggih. Kula gambarake mekaten. Nggih. Tiang sepah meninggal nggadahi putra kalih, lanang kalih wadon gitu. Sing kakung pikantuk warisan misalipun 2 juta ngoten nggih, 2 juta. Sing wadon berarti pinten? 1 juta. Niki dereng nikah sinten? Lah, suatu saat ingkang kakung menika nikah. Nggih. Lah menikah menika sing wajib bayar mahar, maringi mahar niku sing wadon apa sing kakung? Kakung ya harus bayar mahar. 1 juta lah misalnya taruh ngoten 1 juta untuk bayar mahar. Nggih. Berarti pun kelong pinten? 1 yuto, kantun pinten? 1 juta. Awis sing 1 juta damel bayar mahar. Rayinipun putri, nggih. Nggih menika akhiripun. Waune muntuk 1 juta. Gadah warisan 1 juta. Ning entuk mahar saking suaminipun, gitu. 1 juta, taruhlah sama 1 juta. Bondone sing wadon dados pinten, Pak? 2 juta. Sing sederek kakung kala wau karek 1 juta. Niku mawon kewajiban nafkah niku sing nanggung kakung napa istri? Sing wajib kakung, Pak.
perkara istri mau membantu, monggo, gitu. Nanti bisa kerjasama, oke, tidak ada masalah. Tapi nek kemudian napa menika nek dalam aturan Islam ingkang wajib yang berkewajiban menafkahi keluarga itu adalah suami. Lah bandane wong lanang niki wau damel nafkahi keluarganipun kan semakin berkurang malih gitu. Tentunipun mungkin nek kerja kan anten keberkahan ngoten. Tapi kula badhe gambarke niki wau nih. Ibu-ibu niku wis dadi 2 juta kalau wau jek engko dinafkahi alias mboten kira mboten kurang. Ibaratnya jenengan simpen dhewe mboten kelong. Gitu. Ngandalke napa menika misalipun koyone sing kakung misalipun pun mencukupi. Niku jenengan sing dinafkahi terus. Lah kan berarti kan mboten kelong badane jenengan. Lah ngoten. Lah niku bentuk keadilan saking Islam dalasipun ngoten niku wau. Malih enten ingkang protes masalah masa idah. Wong wedok kok datang nganggo masa idah gitu. Masa menunggu niku gitu. Sasampunipun suaminipun sedo utawi bercerai gitu. Ada masa idahnya gitu. Kenapa laki-laki enggak boten-boten masa idahipun? Wong lanang ibaratipun nyun pangapunten garwanipun enjing meninggal sore nikah melih niku secara syar'i sah mboten? Ya sah mawon secara syar'i boleh, Pak. Nggih. Secara syar'i sah boleh. Ning kan yo mosok yo rek ngono tenanan gitu. Mosok yo banget temen gitu. Mungkin akan dadi timbul fitnah di masyarakat. Wah, ke dasare yo wis ngincim dhisik yo. Ngenteni patine bojone wis mati ya tinggal nikah meneh. Akhirnya dados pembicara yang enggak baik. Walaupun secara hukum syar'i boleh. Ning yo mosok ya rek esuk bojone ninggal nggih siang dimakamke mosok sore akad nikah niku ya terlalu. Walaupun secara syar'i boleh. Dan perempuan kenapa harus pakai masa iddah? Untuk memastikan apa? Rahimnya itu betul-betul sudah kosong, untuk menjaga nasab. Hifdun nasl, untuk menjaga nasab. Supados nasab itu jangan sampai bercampur. Nasab niku ampun ngantos napa menika ora cetha. Iki anake sapa? Ngoten ya. Lah kan baripun bar cerai misalipun bar cerai atau bar ditinggal sedo, kemudian nek langsung boleh menikah pada waktu juga, kan nggak tahu di dalamnya itu pas sudah ada janinnya atau belum, kan nggak tahu. Maka perlu ada masa menanti tadi, namanya masa iddah, masa menunggu dulu. Ya. Lalu kadang-kadang saya diprotes, ya, wong lanang kok napa menika orang nganggo masa iddah, sing wong itu nganggo masa iddah, itu protes. Ya, Islam niku Allah menika maringi syariat niku mesti paling pirsa sing apik nggo menungso ki napa sing ora apik dumateng kehidupan manusia napa niku Allah paling pirsa. Nek nderek niku pasti sae. Perkara utawi perkawis kula sami dereng saged nindakaken niku ampun ngantos niku ada rasa benci kalih syariat Islam. Nggih. Nek dereng saged nindakaken nggih. Wis pripun wong niku mastatatum fattaqullaha mastatatum, bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kemampuannya. Enggak dipaksakan, Pak. Tapi ampun ngantos nggih, malah kemudian syariat Islam dipun olo-olo, dibenci gitu dan segala macamnya gitu. Awet benci dengan syariat Islam berarti sama dengan benci kalian ingkang damel syariat nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Benci kalian Allah sami kalian kufur kalian Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab nggih. Pramila kesimpulanipun nggih. Mensucikan jiwa, konsep mensucikan jiwa kalau wau kedah selaras sesuai kalian tuntunan syariat nggih menika sesuai kalian Al-Qur'an kalian hadis Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten damel sesuai kalian pemikiranipun atau hawa nafsu piyambak. Awet wekdal menika kathah enten sing model-model anyar niku nggih. Turane untuk menenangkan jiwa, kemudian menggunakan napa gerakan-gerakan tertentu kayak orang bersemedi di mana-mana itu. Islam itu sudah punya gitu. Jenengan salat khusyuk itu sudah termasuk bagian mensucikan jiwa jenengan. Jenengan saged napa menika tenang hatinipun kanthi salat khusyuk, tilawatul Quran, maca Al-Qur'an sak maknane, salat dalu, dzikir marang Allah niku bentuk mensucikan jiwa, bentuk supados hati panjenengan niku tenang, tentram, damai. Niku kanthi amal-amal khusyuk teng Islam sampun enten. Ndak perlu kita kemudian meniru-niru ya agama yang lain mungkin kanthi semedi dan segala macamnya. Islam sampun gadah gitu. Pramila nggih niku wau nggih intinipun nggih anggenipun mensucikan jiwa konsepipun menika nggih menika sesuai kalian Al-Qur'an kalih
hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pertemuan berikutnya mungkin dipun kaji sareng-sareng nggih menika bab nggih menika mengenal kondisi kalian pembagian hati. Wallahu a'lam bishawab. Kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.